Senajan wujud temung peksi, agawe talining bronto, halus manis tur merak ati, wis suwe nggon kula lono golek isi podang kuning ing tipe bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo njih menika wonten Pak Bayan. Heeh, Pak Bayan mengke sak bibare kula kalih jenengan mengke kinurmatan kagem Pak Bayan. Nggih, ugi Mas Parmin. Oh nggih. Mengke nyekar. Oh nggih, Pak Bayan Agus kalih Bulurah mekaten. Esok awan ning omah wis ora krasan. Anggolek sing tak sayang. Mubeng-mubeng midher anggon gunggolek ora krasa esok awan nyampi wengi bunga yen lakon dadi bojone lali kuwi ora
lokae tasun mbok aja ngece bojang kuning agawe pikirku koming seret ireng yen lakon dadi